tiga sifat perempuan yang harus dijauhi ketika mencari jodoh. Nopo niku? Annanah, mannanah, hannanah. Annanah niku nopo? Wong wedok yang suka. Kula suwun sedaya nyekel dodone kabeh. Ayo, dilus-lus dodone. Terus muni sabar. Sampun ikhlas nggih? Coba dicekel dodone malih terus muni ikhlas. Ikhlas. Sekali lagi kaula suwun jenengan jawab salami kelawan semangat. Assalamualaikum warahmatullahi. Nggih, semangat nggih Bu nggih? Nggih. Leh, mboten usah ndamel son. Mboten usah nggih. Cek suarane tiang-tiang mawon. Belakang. Assalamualaikum. Halo. Apakah kamu bisa melihat diriku? Hah? Ora katon. Ya sakmene gedene iki ora katon. Nggih, nggih. Mboten ketinggal. Ora katon. Ayo saiki nyekel dodone terus ngomong ikhlas. Sebelah mriki ketinggal kula mboten? Nggih, sabar nggih. Sedaya jawab salami kula kelawan semangat. Kula semerap jenengan kepengin gawe status. Oh, jadi teko rene iki tujuane gawe status. Ya pun, bukan apa-apa. Yang terpenting jenengan tetap semangat. Babakan masalah syuting menyuting jenengan mboten usah nyuting kula dari awal hingga akhir. Karena nyuting niki pun kathah wonten petugase piyambak, jenengan gak usah repot-repot. Jenengan nek kepengin gawe status, kula paringi waktu 5 menit damel gamel status, damel memfoto kula dan memvideo kula. Terus kula suwun sedaya fokus tenggene kula. Ngoten nggih? Karena apa? Kalau misalkan jenengan semuanya mengangkat tangannya, kasihan yang belakang ketutupan HP-ne jenengan. Ngoten nggih. Nggih, tapi kula suwun ketika jenengan mengfoto saya minta tolong jangan pas mangap. Ya, monggo ngefoto kula pas cantik mawon. Sebelah sini riyen, monggo cepetan. Cepetan. Nggih, lenggah mawon, lenggah. Sampun nggih. Deket mau gak? Senyum. Sampun nggih. Pun sebelah mriki. Nggih. Sabar. Mriki. Sampun nggih. Dereng cepetan. Sampun nggih. Kaula suwun ingkang sadean jangan ke tengah-tengah teng pinggir-pinggir mawon biar mboten nutupi jamaah liyane. Napa jenengan tasik kepengin tumbas kula paringi waktu? Sampun nggih. Dados ingkang sadean teng pinggir-pinggir mawon jangan ke tengah. Mboten napa-napa sadean sing penting mboten mengganggu jamaah ingkang hadir. Ngoten nggih. Dados intine nek pengawasan itu yang paling penting niku jamaah rumiyin ingkang hadir jenengan teng mriki. Monggo sakniki sik bales-balesan komen. Ya, nggih. Monggo sedaya sampun fokus tenggene kula. Jawab salami kelawan semangat. Uluk salam hukume sunah, jawab salam hukume. Uluk salam hukume sunah, jawab salam hukume. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispo, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, tamu undangan ingkang tumut hadir sak menika. Ingkang kawula hormati keluarga besar Kiai Haji Matori Abbas selaku sahibul bait, ingkang kawula hormati Bapak Kiai Haji Amiruddin Ghazi, ingkang kawula hormati Bapak Kiai Haji Masruri Masudin, ingkang kawula hormati Bapak Kiai Masruri Masudin selaku Rais Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Banyu Mandal, ingkang kawula hormati Bapak Haji Wardo SPD Rais Tanfidiyah Nahdlatul Ulama Ranting Banyu Mundal, ingkang kawula hormati salah sean lah nggih Banyu Mundal, pokoknya kula kepengin Banyu Mundal. Ingkang kawula hormati Ustadz Fathur Rahman kalian Ustadzah Ayu Nur Aisyah selaku pengasuh pondok pesantren An-Nur 2 Al-Falah. Ingkang kawula hormati Bapak Ali Muktamar selaku kepala desa Banyu Mudal. Iya. Ingkang kawula hormati sedaya banom-banom Nahdlatul Ulama Kecamatan Moga Mo apa Mo? Oh, coba bareng-bareng Mo. Oh, enggak, motok Mo. Bareng-bareng tuh 2 3. Mirip. Sedaya para banom Nahdlatul Ulama ingkang tumut hadir sak menika, para muslimin, para muslimat, ansorin, fatayat, Pak Mimin, Pak Mamat, bakul terasi, bakul tomat. Tanpa mengurangi rasa hormat para santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, perawan Joko mugi-mugi nang cepet rabi. Amin. Mugi-mugi sedaya pinaringan rezekine lancar kabeh. Pertama yang paling utama alhamdulillah kula jenengan saged kepanggih yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Ibu belakang sehat nggih? Sehat. Mriki sehat nggih? Niki ibu-ibu napa mbah-mbah? Oh, mama. Mama kemana? Jangan. Banyak sekali hal-hal yang patut kita syukuri, termasuk diberikan sehat, termasuk diberikan kuat, termasuk diberikan masih dalam nikmat iman dan Islam. Paling gede-gedene nikmat iman Islam lan bisa taat perintah ninggal maksiat, ojo ditunda pompong dorong kiam. Ya bener sih, telat pompong dorong. Bu, pangapunten jenengan paham bahasanya kula mboten? Paham nggih? Sebenarnya Jawa Timur dan Jawa Tengah itu kan bahasanya 50-50 podo wae. Nek jare wong kene pada bae. Ya. Cuman biasanya kalau Jawa Timur itu semuanya jadi O. Kalau di sini A. Sopo jadi sapa. Nang kene sapa, nang Jawa Timur sopo. Apa nang Jawa Timur opo. Camat jadi comot. Yang terhormat Bapak Comot.
Semoga yang hadir di sini sedaya pinaringan sehat awake. Ninggal perintah seneng maksiat, bakal susah donya akhirat. Mula ngaji ayo semangat, ibadah rikat maksiate minggat. Sapa ngomong kumat iku? Maksiate minggat. Sholawatan. Sholatullah salamullah ala sabar. Ayo. Kabeh nyekel dodone terus muni sabar. Ayo. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin. Sholatullah salamullah ala yasin. Bila salawatan. Sholatullah salamullah ala rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya Allah, geng. Sabar. Salawat salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bapak, Ibu ingkang kula hormati, khususipun ibu-ibu sedaya, kita tahu bahwa Rasulullah adalah utusan Allah dan makhluk yang paling dicintai kali Gusti Allah. Maka niki wau kan sedaya sampun jenengan bidal nyampe mriki wau jam pinten? Jam 7. Lah niki wis pegel apa urung? Wis. Oh, dereng. Oh, tasik semangat sedaya. Nggih, jadi begini Bu, Allah itu suka kepada hamba yang bagaimanapun kondisinya dia tetap berusaha untuk tersenyum dan berbuat baik. Tak baleni malih, Gusti Allah niku seneng kalih tiang ingkang nggadah masalah napa mawon tapi tetap berusaha tersenyum dan berbuat baik. Intine napa? Sabar. Dados kawula suwun nek benjing malih wonten acara napa-napa, nek wonten acara selanjutnya yakni sambutan itu memang tradisi teng mriki ngoten nggih. Oh, ibu-ibuke pancen ngomelan ngoten nggih. Kawula suwun sedaya nyekel dodone terus muni sabar. Monggo dipraktekkan sareng-sareng kula tingali sing nyekel dodone tak dongakno rezekine lancar. Monggo dicekel dodone terus muni 1 2 3. Ngoten nggih. Monggo kita buka dengan wawasan sholawat. Kalau wau jenengan nek sampun ngomel-ngomel berarti kondisinya badannya itu sudah nggak bagus karena tidak sabar akhirnya dilontarkan dengan yang namanya ngomel. Ih, ki ora mari-mari. Napa nek temen iki mari niku napa? Mantun. Apa di sini mantun apa? Ya, ora mari-mari kene ngumine kapan. Nah, akhirnya dilontarkan dengan ngomel-ngomel. Monggo diademkan dengan bacaan sholawat. Beberapa detik ke depan, kaula mboten usah ditabuhi, biarlah mboten usah dibakingi. Khusus sholawat niki, jenengan fokus beberapa detik ke depan. Monggo mau sholawat kelawan khusyuk. Ngoten nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin
habibillah. Monggo. Ala Taha Salatullah ala Yasin ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil badri ya Allah. Monggo. Ala ala Yasin Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing maca sholawat wau tak dungakno utange lunas. Sing meneng ae, sing metutut ae, napa nek basane cemberut? Napa nek basane tiyang mriki napa? Metutut, metutut merengut. Nah, sing merengut ae, sing mingkem ae gak melu sholawatan tak dungakno utange tambah akeh. Mangkane tumut sholawatan. Dados ngeten, teng acara kados ngeten niku memang kadang kondisinya tidak disangka-sangka. Wonten sebenarnya setunggal kalih tiga tiyang niku kadang awake loro. Ada sing sebenarnya awake loro, awake pegel, tapi saking kepengine tumut hadir tabarukan acara ngaos sholawatan pengajian meksa hadir. Wonten nggih? Mugi-mugi diparingi Gusti Allah ilang penyakite. Sing loro adem panas mugi-mugi ilang panase. Sing sirahe ngelu mugi-mugi ilang ngelune. Sing loro mata mugi-mugi ilang. Ya, sapa muni matane iku. Dados alhamdulillah niki acaranipun haflah akhirus sanah. Semua orang pasti kepengin keturunane apik lan solih solihah. Leres nggih? Ternyata keturunan yang solih solihah, cara mendapatkan anak yang bibitnya unggul, anak sing solih solihah, apik jobo jero, apik akhlake, apik ilmune, ternyata dimulai dari seorang laki-laki memilih siapa ibunya. Tak baleni maneh, nek kepengin anake apik berarti golek bojo wong wedok sing apik. Gambaran anak baik itu ternyata dimulai dari awal ketika memilih seorang istri. Terus nek wonten tiyang, lah nek wis kadung ya napa pun kadung nikah anake mokong, berarti seorang perempuan ibu ada 3 hal sifat yang harus dijauhi. Niki dengan kata lain, laki-laki yang mau mencari jodoh, temriki wonten laki-laki yang mau cari jodoh? Ya ban sere kata. Tingali sapa sing muni kata mau? Bundi. Ada 3 sifat seorang perempuan yang harus dijauhi ketika memilih istri. Napa mawon niku? Annanah, hannanah, mannanah.
Napa mawon, Bu? Nah. Wis pokoke mburine nah. Yang pertama niki tiang napa? Desa napa niki? Semadu? Simadu. Orang Simadu ada 3 sifat perempuan yang harus dijauhi ketika mencari jodoh. Napa niku? Annanah, mannanah, hannanah. Annanah niku napa? Wong wedok yang suka mengeluh. Penggaweane niku sambat terus. Jenengan pernah mboten? Nek tem mriki basane tok napa terus? Oh tok. Ya udah. Penggaweane niku sambat. Kok dadi tok? Oh, di sini tok. Penggaweane sambat tok. Jadi perempuan kalau penggaweane sambat, dia tidak akan pernah merasa cukup dengan uang belanja yang diberikan suami. Pangapunten, jenengan biasane nek diparingi kalih bojone sedina piro? Ya 100.000. Istri yang bersyukur sehari 100.000 ngucap alhamdulillah, sehari 1 juta alhamdulillah, sehari 10.000 alhamdulillah, sehari 1.000. Annana niku wong wedok sing penggaweane sambat. Padha kaya menungso. Pangapunten, menungso niku pancen penggaweane sambat, tapi sing sering sambat niku pancen wong wedok, ibu-ibu. Tidak bisa dipungkiri perempuan manusia itu memang senengane sambat. Innal insana khuliqa halu'an. Penggaweane menungso niku sambat. Jajal, diparingi udan sambat, panas adem sumuk. Jenengan semerap sumuk. Sumuk itu gerah. Apa di sini apa? Oh, sami. Cuman pronunciation-nya yang beda. Nek Surabaya niku sumuk, di sini somok. Lah podo berarti. Annanah itu perempuan sing penggaweane mengeluh. Penggaweane niku rumangsa kurang terus. Padahal perempuan kalau misalkan dia merasa cukup dengan nikmat yang sudah diberikan oleh suaminya, wala koyo kayak wis rabi ae wis pokoke ngono lah. Ketika dia bersyukur, maka hidupnya akan terasa bahagia. Seorang hidupnya akan terasa bahagia ketika dia pandai bersyukur. Nek jenengan mboten saged bersyukur, biasanya sing disawang tangga-tanggane, sing didelok tanggane. Tonggo tuku gelang siji panas, tonggo tuku gelang 5 panas, tonggo tuku kulkas panas. Masya Allah, tonggo tuku kulkas awake adem panas, tonggo tuku sepeda motor gigil. Masya Allah, bojone tonggo ganteng tuku mobil stroke. Mergo napa? Terlalu melihat kenikmatan orang lain. Makanya biasakan tetap ngucap alhamdulillah. Pangapunten Bu, kula ceritani sedikit cerita. Ibu kula itu sakit stroke sudah 8 tahun. Ibu kula sakit stroke sampun 8 tahun. Dulu pertama kali setelah ngopo kok guyu? Ngopo kok hahaha? Sumuk. Lihat kan tapi aku nggak sambat. Ibu kula riyen itu pertama kali sakit stroke, jadi pembuluh darahnya itu ada yang tersumbat. Mangke kula komando nggih. Jangan jalan dulu nggih. Mangke nggih. Mangke nggih, lenggah riyen. Lenggah sing ngaco nggih. Lenggah riyen ngentosi kula. Allahumma sholli ala Muhammad. Riyen
riyen ibune kula ketika awal sakit stroke itu pertama kali bangun dari tidur pas stroke dinyatakan stroke niku mboten saged napa-napa, nggak bisa ngomong, nggak bisa gerak, mboten saged napa-napa, nggih tilem, cuman bisa melek saja. Jadi noleh kanan kiri melek tok, namung saged melek tok. Tapi ibu kula mboten saged ngomong napa-napa, cuman satu kata saja yang bisa. Walaupun setelah itu disusul dua kata. Napa satu kata niku? Alhamdulillah. Bayang nih kondisi kados ngoten, tilem mboten saged gerak, satu kata yang bisa diucapkan adalah alhamdulillah. Makanya ibu-ibu dibiasakan ngucap alhamdulillah bagaimanapun kondisinya. Awake loro, alhamdulillah. Oleh rezeki, alhamdulillah. Bojone sehat, alhamdulillah. Bojone selingkuh, lo tetap alhamdulillah. Jadilah perempuan yang penggaweane bersyukur. Ngoten nggih Bu nggih. Yang kedua, mananah. Nek sing pertama mau napa? Ananah. Yang kedua, mananah. Mananah niku napa? Wong wedok sing penggaweane suka mengungkit jasa-jasanya. Aku. Jadi Allah itu kadang menitipkan rezeki itu lewat melalui kadang saking bojo wedok, kadang saking bojo lanang. Tapi perempuan ketika dia diamanahi rezeki yang lebih banyak saka bojone, kok gak iso hormat nanggone bojone, berarti itu adalah wanita yang dilaknat oleh Allah. Makanya wong wedok gak oleh terlalu terlalu mengungkit jasanya. Sampean nek gak rabi karo aku dadi gelandangan sampean. Ngoten niku mboten angsal. Berarti itu namanya perempuan yang mananah. Nek pertama annanah, yang kedua mananah, yang ketiga anah. Dieling-eling nggih, annanah, mananah, hannanah. Hannanah niku napa? Wong wedok sing penggaweane mengungkit masa lalu laki-laki dan suka membandingkan dengan masa lalunya. Contoh, biyen aku iki disenengi wong sak kampung. Wong lanang iku gak ana sing gak seneng aku. Sing seneng aku iki ganteng-ganteng, pekerjaane mapan. Mangkono ana polisi, ana TNI, ana Moden, ana sembarang kalir. Tapi aku milih sampean. Berarti itu hal yang tidak diperbolehkan. Dengan kata lain, tiga hal ini makanya adan sanjang nggih. Hah? Sampun. Astagfirullahaladzim. Berarti niku wau adan kula pas ngomong. Ngono iku lho gak ngomong. Nggih, mboten napa-napa. Niki sing jaler-jaler wonten sing purun adan mriki mboten? Purun? Monggo mriki. Napa adan teng mriku mboten napa-napa? Mboten napa-napa teng mriku. Hah? Badhe napa? Adan. Nggih. Untung aku. Teng mriku napa minggah, monggo. Nek riyen Bu, kaula kan ngaos nggih kali minggah nggih. Kaula riyen ngaos kali ayahe kula, niku kan duet. Biasanya nek wekdal adzan niku ayahe kula sing adzan. Niki kadose wonten tiyang jaler. Kula wau untung ae kate ngomong sing gelem tak dadekno bojo. Untung gak sida. Pundi tiyange? Mriki paringi jalan. Insyaallah, nggih. Monggo, nek wonten adzan dijawab ngoten nggih. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Maulana Muhammad.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Buatan komat iki. Sik Mas. Ngadep mriko. Wonten mik malih mboten? Cek. Nah, niki cek banter. Nggih. Asmane Mas sinten? Fauzan. Oh, Mas Fauzan. Asli pundi? Asli Watu Kumpul, Oh. Desa Tambi. Single napa sam? Sing. Lah. Mas Fauzan nggih. Nggih. Masya Allah. Eco mboten suarane, Bu? Eco. Ganteng mboten tiange? Mas Fauzan, karena jenengan purun kula kengken maju, jenengan kula paringi sangu damel kenang-kenangan. Damel kenang-kenangan nggih saiki. Niki 100 kurang mboten? Mas Fauzan 100 kurang mboten? Sik ditakoni Mas Fauzan. Mas Fauzan 100 kurang mboten? Cekap mawon. Hah? Selase mawon cekap. Oh, cekap lho. Ora mata duitan kayak ngene.
Bersyukur mawon. Oh, bersyukur. Karena Mas Fauzan ngomong cekap, tak tambahi maneh. Kali atus cekap napa kurang? Hei. Faminallah. Hah? Faminallah. Masya Allah, tak tambahi maneh. Mas Fauzan kenal kali kula mboten? Gak ditakoki kok. Mung paham tapi dereng kenal. Oh. Nggih, tapi kenal. Semerap mawon ngaten nggih. Nggih. Nggih, kula Biasa sinten? nonton teng video niku. Oh, biasanya nonton teng videone. Nggih. Ajane mata duitan kabeh wong. Meneng. Ayo, tak iki. Nggih pun, berarti biasanya ningali kula nggih. Sering. Nggih, jajal. Sik talah. Mas Fauzan, ada 3 sifat seorang perempuan yang tidak boleh dinikahi. Apa saja? Yang pertama, Annana. Mannana. Hannana. tepuk tangan. Annanah niku napa? Tiang istri sing biasanya niku sering sambat. Oh, sering sambat, Sering mengeluh. ngeluh, Oh, nggih. boten kathah syukure. Wah. Sing kedua, manana. Yang selalu membanding-bandingkan terhadap orang lain. Salah napa kan? Derek rezeki. Apa? Manana. Mas Fauzan jangan dijawab. Ayo, apa manana? Lali. Apa? Manana napa? Napa Mas Fauzan? Seseorang yang biasa mengungkit-ungkit terhadap jasanya sendiri atau mengunggulkan dirinya sendiri pada orang lain. Dengan kata lain sombong. Monggo kita lanjutkan pengajian kita. Kolonnya dicuekin gitu. Aku tidak bermaksud mencuekimu. Aku juga ngomong gini gak serius-serius kok. Yang ketiga. Hannana. Hanana adalah orang yang selalu membandingkan terhadap orang lain. Suami dibandingkan dengan Kepada suami orang lain, kepada pria lain. orang lain kepada pria lain. Sangen grogine aku iki ngomong lancar iki. Mas Fauzan tiang pundi? Yang waktu kumpul. Waktu kumpul. Iki kok badhe mampir kok. Orang sini genit-genit ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mas Fauzan mugi-mugi sampun simat dereng. Dereng. Pun bojo dereng. Tes Simon. Muni dereng. Mugi-mugi angsal bojo sing solihah. Sing ayu njaba jerone. Ayu atine, ayu akhlake. Ngapunten kados jenengan nggih. Nggih, mugi-mugi manfaat nggih. Amin. Nggih, monggo kita lanjutkan pengajian kita. Tepuk tangan untuk Mas Fauzan. Nggih. Modal kawin. Wis siap apa Mas? Wis siap toh? Usia 24. 24. Wah. Bu, pangapunten, usia kula pinten? Usiane kula 30, Mas. Kan cinta tidak memandang umur. Gege, sama tepuk tangan, Mas
Allahumma sholli ala Muhammad. Mulai teko kene gak iso turu aku. Dados ketika seseorang pengen punya keturunan yang baik, yang soleh, dimulai dari ketika seorang suami memilih siapa istrinya, siapa madrasah pertama bagi anak-anaknya. Ngoten nggih Bu nggih? Yang pertama dimulai dari madrasah pertama yakni ibunya. Yang kedua, nek pengen anak-anake solih solihah, ciptakan lingkungannya. Ciptakan lingkungannya karena lingkungan akan membentuk anak itu karakternya bagaimana. Pangapunten Bu, sekarang lingkungan yang kita tahu lare-lare sakniki niku narkoba, mabuk. Temeriki wonten tiyang mabuk? Mugi-mugi nang diparingi tobat. Narkoba, mabuk, pergaulan bebas. Ngoten niku mergo napa? Mergo lingkungan yang diwajarkan. Ono lingkungan kaya ngono, halah wis biasa. Wonten lingkungan seperti itu, halah gak popo engko lak tobat-tobat dhewe. Segala sesuatu yang diwajarkan yang tidak diatasi segera akan membentuk lingkungan sing elek, akhirnya membentuk karakter anak. Makane anak harus punya lingkungan sing apik. Ngoten nggih Bu nggih? Yang kedua, anak harus punya lingkungan yang bagus. Yang ketiga, dari orang tuanya nek kepengin anak-anake solih-solihah kudu tirakat. Ditirakat tirakat, minimal tirakat dari orang tua niku misale ndongakne atau poso. Ibu-ibu poso mboten nggih? Senin Kemis ngoten niku poso mboten? Ramadan. Senin Kemis poso sunah, Senin Kemis poso nggih? Kalau jenengan kula niki nek poso Senin Kemis gak kuat, kula niku urunan kali bapake. Bapake nyenen, jenengan ngemis. Lho nggih, bapake nyenen, jenengan ngemis. Urunan biar tidak terlalu berat. Minimal jenengan mboten saged poso, mboten saged misalnya ndongakno anake istiqomah. Minimal anake dikirimi doa lewat sedekah. Karena nek sedekah niki wau, jenengan misal sedekah temeriki wonten kotak infak nanggone masjid nggih. Nah, kotak infak jenengan isi, ya Allah berikan keturunan saya soleh-solehah niku saged. Ya Allah jenengan paringi keturunan kula sing ahli ibadah, pinter lan cepet paham nang ilmune, terus sedekah saged. Mantun ngeten akan ada kotak infak berjalan. Langsung mencep wajahe. Sing kepengin keturunane apik, sing kepengin keturunane solih-solihah, monggo diisi dengan sebaik-baiknya uang. Ngoten nggih? Sebaik-baiknya uang itu berapa? Sebaik-baiknya uang itu uang yang paling besar yang ada di dompet. Nek nang dompet ono sing paling gede 5.000, berarti kayak ono 5.000. Nek paling gede nanggone dompet 10.000, berarti kayak ono 10.000. Nek paling gede nang dompet 100.000, berarti kayak ono 2.000. Monggo diisi dengan sebaik-baiknya uang. Ngoten nggih? Pundi kotak infake pundi wau? Hah? Ilang? Sios mboten? Pundi? Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan nek pengawasan ngeten iki kuwate sampai jam pinten? Hah? Hah? Maghrib. Kuat maghrib? Enggak. Asar. Asar napa duhur? Duhur? Nggih pun, sampun berarti duhur nggih. Pundi kotak infake pundi? Allahumma sholli ala Muhammad. Pundi sampun? Pinten kotak infake pinten? Setunggal. Sik niki ngajeng iki sing iki kaya duwite akeh iki gelange akeh.
Mana yang keliling siapa? Yang keliling siapa? Aku. Ayo Mbak. Mbak, kotak infaknya jangan dilepas ya. Kotak infak jangan dilepas. Jenengan yang jalan sambil dilihat ibu-ibu yang gelangnya besar ngisi cuma 2.000 minta lagi Mbak. Awas saya ono sing ngisi 2.000. Oh, nek lari alit mboten napa-napa nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Namung setunggal. Kotak infak jangan dilepas nggih. Jangan dilepas, dipegangi sama petugasnya. Biar kelihatan sing gelange akeh. Shallu ala Nabi Muhammad. Kodong ireng sampun ngisi dereng. Kodong pink sampun dereng. Dereng. Oh dereng, monggo diisi. Ayo tak delok ngisi piro. Diisi Mbak, nggih. Sampeyan wajahe rada jahat ngono Mbak, jahat wajah. Sing ngisi akeh tak dungakno mlebu swarga dhisik. Sing ngisi mok 2.000 ya mlebu swarga tapi enggak ngintip tok nang jendela. Gelange akeh kok ngisi 2.000. Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh. Amin. Ya Allah, ternyata orang sini selain medit, ya medit suara, medit duit. Tapi nek duit insya Allah mboten medit nggih. Tinggal ngisi piro? Awas 2.000. Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh. Beras akeh, duwe akeh. Kanggo sangu lunga kaji. Barokahe Kanjeng Nabi, muga sing durung kang rabi, muga sing Joko Prawan ndang rabi, mugi ya kula ndang rabi, sing enom ndang rabi, sing tuwa ndang cepet. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi ilmillah. Salat
kasih karena tidak tepuk tangan. Napa jenengan tasik semangat? Dari 3 sifat yang tadi saya sebutkan, saged kita simpulkan bahwa intine telu sifat niki niku tidak lepas dari perasaan yang namanya sombong. Sing pertama sering sambat, berarti pangapunten biasane uripe enak, ketika gak enak dadi senengane sambat. Sing kedua penggaweane niku aku, dengan kata lain sombong. Penggaweane membandingkan suaminya dengan suami orang lain, berarti rumangsa awake apik, berarti ono perasaan sombong. Bu, wong sombong niku mboten saged dinasehati. Wong sombong niku biasane gak gelem dinasehati. Nasehat itu macamnya memang ada beberapa macam nasehat. Yang pertama, nasehat niku ono sing nasehate bener tapi ngandanine gak bener. Maksudnya nasehate bener tapi ngandanane gak bener niku pripun? Ngandanane gak bener itu tidak sesuai tata cara menasehati. Tata cara menasehati niku pripun? Menasehati itu harus 2 orang, antara yang menasehati dan yang dinasehati. Jadi kudu bareng-bareng. Nek jenengan menasehati orang di depan orang banyak niku jenenge ngilok no. Nek temriki ngilok kena. Ngilok. Ayo sing semangat, ngilok kena. Yes, saiki melok Jawa Timur, ngilok no, melu no nggih. Ayo wong kari muni no ae males. Ayo. Penggaweane ngilok. Gak pantes. Memang ilatnya beda, mboten napa-napa. Kula nek ngomong Tegal, nek ngomong napa? Ngapak, nek temen kan ngapak nggih. Kula nek ngomong ngapak niku nggih rada gak pantes. Amargi gak biasane. Menasehati itu antara 2 orang. Nek menasehati nanggone ngarepe wong akeh niku jenenge ngilok no. Yang kedua, macam nasihat yang kedua, nasehate bener, ngandanine menasehatinya juga dengan cara yang bener. Sampai niku ojo ngono, Mbak. Boten pareng, nggak boleh seperti itu berdua. Ada nasihat yang macam ketiga. Nasihat ketiga ini nasehate salah, ngandanine yo salah. Sampean niku wingi lapo gak melok aku judi. Judi itu menguntungkan. Judi itu sangat menguntungkan kita semua. Bener napa salah? Salah. Wes salah ngandanine salah. Sing keempat, nasehate salah tapi ngandanine bener. Ngandanine carane bener tapi nasehate salah. Mbak, besok ikut aku maling yuk. Sampai nek maling kok males sih Mbak? Jangan males lah. Kalau pengen kaya kita harus maling. Kita harus nyolong. Nasehate bener, carane bener, tapi sing disampekno salah. Podo kaya ibu-ibu ketika misal contoh putra putrine ono wong lanange anake jenengan mulih nanggone omah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bu, iki Bu, tak kasih uang 100 juta. Terus jenengan bilang, alhamdulillah nak, ini uang dari mana nak? Aku habis nyolong Bu. Terus anaknya tanglet, kira-kira nyolong niku api nopo elek Bu? Ayo jenengan jawab nopo? 100 juta loh. 100 juta. Asline nak, nyolong iku elek, haram, gak oleh. Tapi nek oleh akeh yo gak popo. Nasehate carane bener, tapi sing disampekno salah. Do you understand? Oh, orang sini pinter bahasa Inggris semuanya ya? Wow, ngeri. Ngeng. Bahasa Inggrisnya wete gedang napa? Oh, gedebok. Wow, masya Allah. Geng. Nek kelapa muda. Oh, degan. Oh, geng. Nek tiba. Ya sembarang.
bahasa Inggris. Oh, sabar. Nggih. Bahasa Inggrisnya wete gedang gedebok sabar. Bahasa Inggrisnya kelapa muda degan sabar. Tiba gedebuk sabar nggih. Tawurui bahasa Inggris yang asli. Niku wau bahasa Inggrisnya rodok nyeleneh. Niki bahasa Inggris yang asli. Bahasa Inggrisnya assalamualaikum niku napa? Waalaikumsalam boten. Assalamualaikum niku bahasa Inggrisnya peace be on you. Nah, sakit nggih? Ayo coba bareng-bareng. Peace be on you. Mantap, tepuk tangan. Nah, nek waalaikumsalam itu bahasa Inggrisnya and on you be peace. Sakit nggih? Ayo, and on you be peace. Pinter ya. Ayo saiki praktek nggih, praktek. Ayo fokus semuanya dari belakang sampai meriko. Peace be on you. Peace. Mulane pangapunten Bu, monggo dijauhkan awak dhewe niki dari sifat sombong. Sing pantes sombong niku namung Gusti Allah. Nek Gusti Allah pantes sombong, wong Allah Maha segalanya. Lah awak dhewe niki lho sapa? Awak dhewe niki lho sinten? Wong sedaya ingkang kita nggadahi tenggene donya, duit donya niku namung titipan, gak digawa mati. Jenengan tahu tumono ana mayit dodol pentol? Mboten wonten, donya gak digawa mati. Makanya mboten pantes kula jenengan sombong. Napa malih nek jenengan sombong niki bakale ditingali kalih putra-putrine jenengan, bakale didelok kalih anak-anake jenengan. Naudzubillah nek sampai keturunan dadi keturunan sombong. Naudzubillahi min dzalik. Mugi-mugi sedaya putra-putrine soleh-solehah kabeh. Amin Allahumma amin. Jenengan nek duwe anak soleh, apik, seneng mboten? Seneng. Jenengan wayahe sedo, anake apik, iso ngaji. Jenengan sudah di ujung nafasnya mau keluar, anak maca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Sopo ngomong panas-panas? Jenengan wayane sedo, nafas sudah di ujung, anak maca Yasin, seneng mboten? Seneng. Jenengan wayahe sedo, anak gak iso ngaji, ayo ibumu bacakan Yasin. Gak iso aku gak iso maca Quran. Wis YouTube ae YouTube. Bukane murotal, dibukane YouTube, dadak metu iklane Shopee. Jenengan yang sudah nazak, nafas sudah di ujung, dadak metu iklane ke jajal ndi arek-arek. Coba anak-anak Shopee COD. Lare-lare luwe apal iklane tapi gak iso maca Al-Qur'an. Naudzubillahi min Al-Qur'an diwacakno wayahe jenengan nazak, seneng. Jenengan wayahe nazak, nafas sudah di ujung, dibukakno YouTube, dadak metu iklane. Iklan wis mari, dadak sing dipetek bukan murotal, bukan bacaan Al-Qur'an, lagu India. Tuhi tum, tuhi cahaya, tuhi apna beraya, are kechana janume bas hitna he janum, तुझ में रब दिखता है. Astagfirullahaladzim. Makanya dibentuk generasi-generasi yang Qur'ani, generasi sing pinter maca Al-Qur'an. Bukan hanya pintar membaca saja, tapi juga bisa mengamalkan. Jadi jenengan sedo sing diwacana Al-Qur'an duduk jemer bediketahe. Nggih, mboten napa-napa. Mugi-mugi sing muni iya ra. Tak dongakno anake solih-solihah kabeh. Amin Allahumma. Alamate anak
syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya aken ing wong tuwane. Wis ngono tok ae. Alamate anak soleh iku kapan bakdane mukmin anut ing syariat kang dihen risane alus ngendikane kapindo mulya aken ing wong tuwane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'al syari wa syarati asbat yadi radal alamin ya khairal juri wa syarati kaping telu asih uga marang sedulur uga gawe becik kaping telu asih bocah cilik uga marang sedulur uga gawe becik kaping papat ngamal ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawurane kaping papat ngamal ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawurane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'al syari wa syarati asbat yadi radal alamin ya khairal juri wa syarati. Bu, jenengan tasik semangat mboten? Kula suwun nek jenengan semangat selawatane sambil mengangkat tangan saged. Saged nggih. Tapi sebelum itu, pangapunten, kula penasaran. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik. Ing bocah cilik-cilik. Oh, lo gati gitu nggih. Jadi orang sini kalau nyanyi tuh kaping telu asih ing bocah cilik-cilik. Enggak apa-apa. Ganjarane podo. Uga marang sedulur, uga gawe becik. Kaping papat ngamal anut ing dadi tanggung jawab orang ngaulah kaping papat ngamal anut ning dadi tanggung jawab orang ngau iya nggak apa-apa ya ora nek dewek iya loh enggak mboten kula mboten marah seneng ngoten lho kayak tadi kan kula kaping telu asik bocah cilik maksudnya kan beda. Jadi orang Jawa Tengah biasanya kalau lihat orang Jawa Timur ngomong itu juga ketawa karena bukan logatnya. Sami, kalau orang Jawa Timur lihat orang Jawa Tengah ngomong ya lucu, cilik. Nggak apa-apa.
Itu namanya perbedaan bahasa, namanya juga beda daerah, beda tradisi. Leres nggih Bu nggih? Kalau kata orang Jawa seje desa mawa cara, seje desane beda carane. Kula nek tenggene Jawa Timur biasanya itu dapat suguhan wedang jahe biasanya. Tapi kalau di sini memang banyu potet tok gitu ya. Oh, nggih pun gak apa-apa. Enggak, kula mek ngomong. Kula mboten nyuwun beda tradisi. Bocah cilik-cilik. Ayo semangat guys, daya tangannya diangkat, monggo. Iku saking ulama awe pitutur. Jawab apa? Sing ngangkat tangan tak dongakno utange lunas. Iku saking ulama awe pitutur alamate. Ayo aku gak ditabuin. Sing kene semangat iki. Yes, kaping 3 aja biar jelik-jelik ya. Ayo. Kaping 3 asih ing bocah uga marang sedulur uga gawe baje. Kaping 3 asih ing bocah uga marang sedulur uga gawe baje. Kaping 4 aduh ilmune dadi tanggung jawab ora urane. Kaping 4 aduh ilmune dadi tanggung jawab ora urane. Maka ya mugi-mugi sing angkat tangan tak dongakne rezekine lancar. Sing gak ngangkat tangan tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Loh, sebenarnya mboten wonten Bu tuntunan ketika mau sholawat terus harus mengangkat tangan, sebenarnya ndak ada. Sambil mengangkat tangan itu cuman menunjukkan apa? Yang pertama, menunjukkan kalau kita itu semangat. Yang kedua, menunjukkan kalau pamer gelang. Sudah punya gelang dipamerkan. Mugi-mugi sedaya paringi rezekine lancar kabeh. Amin Allahumma amin. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada siang hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama bersama. Mugi-mugi engkang teng mriki sampai mantun donga kula dongakne keturunane solih-solihah. Karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Ngoten nggih Bu nggih? Kawula niki mangke sing doa sinten? Jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Sing mulai sadurunge ditutup doa tak dongakno sandale ilang. Sing mantuk sampai mantun donga kawula nyuwun agungipun pangapunten menawi mboten saged maksimal, pangapunten menawi dereng saged ngelegakne atine amargi kawula nggih kondisine lagi mboten sae. Dados kawula nyuwun agungipun pangapunten. Kula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan terima kasih kepada Ning Umi Laila. Semoga petua-petua baik yang kita petik hari ini dapat menjadi hal-hal baik yang akan menghampiri kita di masa mendatang.